Mantap, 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 mantap. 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 Satu, dua, tiga, tergeletak. Stop dulu, stop. Tahan. Tadi. Oh, ora. Titik naik, titik naik. Hei, Bang Ijal. Wah, jancan mantap pokoknya, wes. Ker. Apa balik di sini? Retak.
Las. Yang ngono kuwi lho. Kapan meneh nubur polisi ra ngono ning kene ra apa-apa tubur-tubur ae. Ah, PT pun ra kandas lho. Dalan. Kene nubur polisi ra apa-apa ning kene. Aku ngenteni ngono kuwi mau lho, ning Gunung Merah ra nemu. Dong ganggu kabeh. Aku wis nang aling-aling wit kambil, isih arep mbok sasa. Jin, rojin lho sing ganggu. Astaga. Kok lek nang pinggir lho. Jin, rojin. Aku wis aling-aling wit kambil, isih arep mbok sasa. Wah, jan. Ndak umum. Mantap. Pental. Berarti kebetulan mau ya. Kono ae. Piye to, Pak? Apa lagi? Grogi apa piye sampeyan nek aku?